kafir. Jadi nek fasik karo kafir itu tingkatannya dhuwur mana? Tinggi mana? Bahaya kafir atau bahaya fasik? Kafir. Nah, iki piye kok ngono wae? Apa tak gawe grup ABC ngono? Jadi wallahu la yahdil qaumal fasikin. Fasikin iki Allah tidak memberi hidayah kepada orang-orang fasik. Orang fasik itu orang yang tidak mempunyai taat kepada Allah. Orang yang tidak taat kepada Allah itu namanya fasik. Nah, tidak taat dalam i'tiqadi namanya kafir. Tidak taat dalam amaliyah itu namanya asi. Wen disebut maksiat. Maksiat itu penggaweane wong disebut asi. Berarti fasik karo kafir dhuwur ndi tingkatane? Ane sing jawab kafir fasik. Ane sing jawab fasik kafir. Lah kok kaya kuis berhadiah ya. Fasik. Tak baleni ben paham. Oke. Siapa yang dinamakan orang fasik? Orang fasik adalah orang yang tidak taat kepada Allah. Tidak taat dalam i'tiqad. Keyakinannya itu namanya kafir. Dan orang yang tidak taat di dalam amaliyah, jadi dia meyakini Allah benar, Rasulullah benar, dia meyakini, tapi zakat ora gelem, tapi sholat ora gelem, kuwi jenenge apa? Asi, dudu kafir. Berarti parah mana antara amaliyah dengan pemikiran? Bahaya mana i'tiqad dengan amaliyah? Itikad. Ya loro karo ya bahaya. Ngene iki sing gare ngeremehno ya ngene iki. Sing penting pemikiranku bener. Wis to salat iku gampang. Penting percaya pangeran. Wis to pangerane dhewe kok gampangan wis to gampang. Terus akhirnya kowe nyaman karo pangeran. Gak salatin. Lah pangerane dhewe kok. Pangerane dhewe. Iku pemikiranmu bener, itikadmu bener tapi amaliyahmu salah. Tak baleni. Jadi siapa kan wallahu la yahdil qaumal fasikin. Allah tidak memberi hidayah, tidak memberi petunjuk bagi orang-orang fasik. Mawal fasik, siapa fasik? Fasik itu orang yang tidak taat kepada Allah. Tidak taat dalam i'tiqadi namanya kafir, tidak taat dalam amaliyah namanya asi. Wes paham? Berarti dhuwur ndi tingkatannya fasik karo kafir? Kalau fasik belum tentu kafir, tapi kalau kafir pasti fasik. Akhirnya Rasulullah ditegur oleh Allah nanti lewat ayat bahwa orang-orang munafik itu Rasulullah tidak boleh nyolati. Termasuk Rasulullah tidak hanya orang yang munafik, orang yang mati dalam keadaan duwe utang itu Rasulullah juga dilarang nyolati. Lah nek kowe boleh, kowe dudu nabi kowe. Wong kowe utange ning bank sak gunung mati misale. Ya salati ae. Wong kowe iku dudu nabi. Paham ya maksudnya? Enggak melok nyolati, Mas. Hadis iku wis jelas. Kanjeng Nabi iku gak nyolati wong sing mati nanggung. Lah ya kuwi nabi. Dudu kuwi. Kowe iku salatmu rong karuan diterima kok mlete. Makanya untuk membedakan kita dengan Rasulullah ya seperti itu aja. Berbeda dalam konteks itu. Nek Rasulullah ora nyolati wong sing nanggung utang, kowe ya wis nyolati ae, nyolati. Itu bukti bahwa kita justru sangat mengistimewakan Rasulullah. Pun kita lajengaken. Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Akhirnya wong munafik iku, orang fasik itu dijalurno sepuro ping 70 pik sak ndure Kanjeng Nabi ae lho Gusti Allah jek ora nyepuro apa maneh kita. Masyaallah berat. Makanya ngapunten, kebaikan itu dimulai dari luman. Sing salate tahajud angel luman dhisik engko gampang. Sing salate gak iso khusuk luman dhisik engko dikhusukno karo pangeran. Sing ora rukun karo dulure luman dhisik engko ora rukun. Musibah akeh bae perkara akeh medhit.
Indonesia blek-blekan wong ora rukun saking akahe wong medhit. Lah apa luman piye? Wong sing dipikir cicilan. Dadi kanggo nyelehno sedekah ora ono. Iki nggo nyicil urung cukup. Apa nek nyumbang pondok nyumbang medal wis jauh-jauh. Wis ora mikir ponakan klaret, wis ora mikir misanan ora iso sekolah, wis ora mikir minduan mbuh piye mangan to ora dipikir. Sing mbok pikir apa? Kok jujur. Astagfirullah. Jadi luman dhisik. Jadi kalau kita Masya Allah luman dimudahkan oleh Allah. Jadi enenge dulur karo dulur cengkrean, aku yakin eneng sing medhit, Pak. Mbah padha medhite ya ora roh ya. Pokok ndang loro karone medhit. Ya Allah, jadi angel ya ngaji luman iki angel. Oh ya pikir ketangan. Wes ayo dilatih. Dan ini harus dipaksakan. Luman itu awalnya memang dipaksakan. Saya dulu menjelaskan ke saudara-saudara tentang sedekah, tentang zakat, tentang infak itu awal-awalnya mereka berat. Mereka itirad, awalnya mereka membantah. Lah yo macul, nraktor, kesel, buareng panen penak kon ngetokno zakat. Mental-mentale Tha'labah bin Hatib. Orang ngono Mas. Dadi wong nek gelem zakat iku diberkahi karo pangeran. Nek wis diberkahi karo pangeran, rezekine sampean ora kok kotani tok. Mbok kondi kok hasil-hasil yang lain iku ya ono wae. Allah yang menjanjikan. Dilakoni tenan. Pertama dipeksa 2,5%. Kedua ya kok sehingga ketika panen belum mengeluarkan hatiku kok gak enak ya. Oh ternyata berasnya belum dibagi gitu akhirnya. Banyak orang yang seperti ini. Setiap Jumat biasanya sedekah. Setiap Jumat biasanya sedekah nasi bungkus, wong kuatin nasi bungkus utawa bangun utawa ketika belum dikeluarkan hatiku kaya gelisah, gundah. Ada apa? Karena ternyata dia belum mengeluarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini latihan luman.